Ibu Sodik jenenge Kasibu. Mak Sodik Kasibu. Ibu jenenge Kasibu. Lah iya. Mak Sodik Kasibeta. Anake Sodik lan. Agus Pramuji. Ya sih kan. Jan. Kowe aja ngono. Ora nyetrum ya ora nyetrum aman. Iki rada maju anu teko ora iki? Teko ya. Ayo rada rene ya sing kono ben ketara. Mikir maju dikit dawa. Jan. Hop, seketap-ketap hop. Awet dhewe iki tanggapan ning kene pisan kok. Lah iya. Dan terus to, Gus. Ora apa-apa ya, ngono kuwi membuktikan bahwa Gusti Allah iki mencintai desa kene. Desa ngendi iki mau, Dik? RT 1, RT 2 nggih. Utuwetan. Utuwetan. Termasuk ngene iki barokah Gusti. Barokah Gusti Allah. Nek ora barokah Gusti ora dianyepi. Betul. Ning kene iki hawane panas mergone udan iki mergo anyep, mergo dungane ngendi? RT 1 RW 2. RT 1 RT 2. RT 2 ki dijabahi marang Gusti Allah. Udane koyo ngene. Heeh. Aku basa udan ya. Nyapa? Kudu nguyuh hae. Tapi sayang Nyapa? Bone syuting rene lawangi. Isin Ojone ora. Lah kuwi ki asine iki VIP apa? Lho. Jenenge ora enak, jujuke ora enak. VIP bagi pilot. Wes pilot lho. Ati syuting kok iki pilote ora. Oh iya. Ya ngene iki awake dhewe masih akurat. Heeh. Tetep menghibur masyarakat. RT 1 RT 2 Utuwetan. Heeh. Wis nyediakne kaya ngene komplit. Bapak. Heeh. Tukang son ya turu ngantuk. Lah iya nyekemes kae mah. Bocah ning kono mau ceblok telu ya. Blok kowe kok syukur kowe. Nyapa? Untung ora nyeblok mulon. Lah bocah kuwi asine iki gregene. Lah nyapa? Lah aku ora ganong meneng ae. Heeh. Aku turu ning kono dilikiti bokongku. Heeh. Bocah tak deni ganong wonge wedi. Lah iya. Sing lambireng. Sopo jenengmu? Wireng. Kaya aku. Jenengmu sapa le? Ora duwe. Omahmu ngendi? Utuwetan yo. Pakmu sapa jenenge? Pakmu jenenge sapa? Solikin. Heh? Pak dhewe ora apal jenenge ya. Ayo buwe. Buika. Buwe. Oh, ala buwe ning kono. Ya. Bocahe peti silane dia ngidam kipas angin. Matur suwun sangat Luar biasa Yos. Iya. Malam hari ini sungguh luar biasa. Penontonnya ya Allah beribu-ribu orang sampai beribu-ribu orang. Beliau beda dari yang lain. Judul YouTube ini kan ini apa? Ganongan oce-oce, udan-udanan, tetap menghibur masyarakat. Utuwetan RT 2 RT 1. Dik, kowe karo warga masyarakat iki setuju kompak nanggap riok ning Rabu kapan, Dik? Didongane Yos. Heeh, masyarakat kene didongane gimana? Kene acarane bersih lingkungan. Mangan ketan iki sampe sumur. Lanjut. Warga masyarakat Utuwetan didongane rezekine makmur. Allahumma. Iso ora iso. Apa? Mangan ketan. Lawe gereh. Ya. Wong Utuwetan muga-muga kabeh sugih. Amin ya rabbal alamin. Mangan ketan. Urat. Ada wonyo kowe kok. Ora apa-apa iki mau iki ya wis iki kok aja sampe mulai dhisik. Aja mulai dhisik. Iku enek penampilan Apa? berganongan atraksi The Full. Heeh. Enek penampilan Apa? pembarong Pembarang apa? istimewa. Jenenge pembarang apa? Konde PS Mbah B. Mbah B lho. Mbah, nek bareng daleman lho. Ya didongake ya muga-muga Baru kayak warga masyarakat Utuwetan lingkungan RT 1 Ya. RT 2 mugi-mugi tansah barokah. amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi diparingi seger waras. Amin. Mugi-mugi diparingi sugih bondo. Sugih bondo juga. Sugih ati. Sugih hati. Kowe nyapa ngono kuwi? Peragaan nyusul sama kasih Oh, mau. widodarimu to. Widodari. Bel ya sapa jenenge? Kasih bro. Mau jenis sama tik. Kasih ibu. Kepada kita, dua tiga,
Aku ora nangis mergo gak nangis. Sing itu ta itet. Yo. Yo, Apa? ora Ora apa-apa. apa-apa ya. Jatile bengi iki wae dhewe. Baik dhewe. Khusus Mbak Kasih wae pake dhewe. Yo, guys. Yo, kowe nyapu kademen ning kono. Melu juga. Kademen kowe. Potong iki. Iki cah kembar, Gus, kembar. Bapak-bapak ibu kembar, Tapi ireng iki. Sopo le jeneng le? Itu. Apa? Ringso. Aku pengen basa iki jeneng Ringso. Jeneng apa? Jenengmu sapa le? Si Banter. Veto. Beto. Jeneng apa le? Asam. Apa? Apa? Asam. Asam. Omahmu ndi le? Galaro. Kelas 10. Kelas 10. Kelas 10. Cita-cita besok lek wis bar garap dadi apa? Sukses. Oke, meneh. Kuwi tekan dadi apa? Dadi kowe dadi apa le? Apa? Pangkringan. Dadi pang apa? Pangsit. Pangsit sing rambute ini jeblok. Lha kok sakit apa pangsit lho. Lho cita-cita dadi pang. Mira popo cita-citake oleh lho. Cita-cita akeh deh. Apa? Oke, cita-citamu apa? Aku cita-citamu dadi wong ganteng. Kowe dadi apa? Aku ya wong Kowe lek karyawan kebun. langsung tuwonyo kowe. Nah, ayo didik-didik kowe aja mlungkak mangkrik iki. Kowe yo tinggi ngene dhewe yo, ae. Sik ganane kena kono. Lah ngono, lah wis. Nah. Udah yo. Ganong. Wira wiri ae. Tolong yo. Oh. Apa ya? Apa le nyamuk bayo le? Kepleset kono kepleset. Sesuk rada anu ngendi? Dene njukling iki. Langsung mendep ngono lho dikene. Tadi makadam ya. Makadam lho. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Oke. Ya udan. Udan iki ora oleh. Unyu. Perhatian bagi penonton kalau basah hati-hati di jalan. Alon-alon ae sing penting gayeng ngono lho. Yo. Yo. Aku milih sing anu kowe jate sing anu Siapa? kuning.
Kuning Gus. Apa yang kuning? Kuning itu Gus. Untuk jilbab kuning. Jilbab kuning Gus. Boy cakep Mas. Boy cakep Gus. Oh, apa Gus? Mas, jadi lagi. Ya Allah. Sodik. Kowe tok kelutono teko isu yo panjang ngono garing dik. Ora iso garing iki tekan iso kan tangga garing dik. Ora garing dik. Carane ben garing ora tak kelutit. Nanti kapane? Cuma di layar dik. Sodik yo iso. Ora nek kuwi. Iki perhatian karo Perhatian nang dhewe ya ben aja nyung tapi ora mung blas nyapo kok dikeluti. Apa? Kok dhuwure teko terus ben aja tak keluti. Ya lapen. Kanibu Mas kanibu. Tapi luar biasa lo Sodik. Jan andewe joget kelut-kelut. Ya, perhatian. Memberikan perhatian nang awake dhewe, menjaga keselamatan nang awake dhewe. Betul. Kuwi lek kowe ngeluti kendange lutono. Kendange dhewe. Alon-alon lakon gitu. Adem-adem. Iya. Kae. Ayo. Limosin ya. Aku golek dene limosin. Limosin. Kowe golek dene si meta. Si meta ya.
Pasangan romantis. Ya. Ibarat pasangannya udanan. Udanan. Aku yang memayungi. Ora apa-apa. Aku ora tak payungi ora apa-apa. Syarat apa ya? Wes syarat apa? Ibarat apa? Kalau lelakinya gede, wanitanya juga gede. Ya. Kalau lelakinya putih, wanita putih. Wanitanya putih, lelakinya kayak luwak. Ora apa-apa. Eone-one ya. Guyune. Wah, ya, neng donya kuwi enek loro, cilik, gedhi, panas udan. Ale. Enek apa? Awan bunyi, panas udan. Ale. Kape. Enek gedhi, enek peteng. Enek padang. Enak putih, enak ireng. Ibarat cahayu kaya bidadari. Cinanang kaya Arjuna. Diweda kaya bidadari. Cinanang tekek ora apa-apa. Kaya tekek ora apa-apa. Kaya apa? Sing penting gawe arep. Yo, arep ta? Dek, kono. Dek, bojomu. Alah, emong kok gedang. Dia arep karo dia, kamu dengan ku arep enggak? Oh iya. Dia alah dia kopong lho iki. Bu. Sopo kuwi jenenge Bu sapa? Bu sapa jenenge? Bu Indomie. Apa ya? Jare ini. Kilo, mike kilo. Nyo. Wong iki piye? Kabeh kuwi kudu lemah lembut marang pasangan. Heeh. Kudu membuktikan kita iki lelaki tanggung jawab. Iya. Wong langgeng lagi tanggung jawab akune karo iki piye? Bro. Gamelane anu romantis ora. Ya Allah, bacate lan duwe ngene-ngene tetek kaya ngono. Lakune wong romantis ngono. Romantis ngono kuwi to. Lho. Pinter loh. Romantis lah. Pak Sugeng iki sapa? Sapa Pak Sugeng? Oh iki Pak itu. Pakmu Sugeng to, mbok rawuh Sugeng rawuh. Yo, lakune wong romantis kaya mlaku ning ibu-ibu kae piye? Praktekno lagune sing mesra. Trompete. Mas. Kalau kepian dulu.
Kok cekongan aku nyusul. Foto punya wis. Iki wis. Kowe Dik, rono Dik. Payung pilih. Ayo sugeng. Mariada lah ya. Pak sugeng lho. Asli ora. Anu Dek, pakmu sugeng to, Dek? Senas ngono lho. Iki anu sapa jenenge? Sapa sing gadel iki? Kuwi lho gedhi lho jenenge apa? Salah limusin. Limusin Pak sugeng. Jenenge Lah sopo? Jalan-jalan Putriza. Yo, Putriza ya sugeng to. betul. Lek limusin jenenge Pak Sugeng. Putriza jenenge Selamat. Bro. Yo, Piye? yo joget meh. Joget meh. Lah. Lah kae ora takon kae. Bos kademen. Adem-adem jedodot ning Wis ben kademen kuwi ade wong loro ae. Ya wis ora apa-apa lah.
Thank